sekarang. Kakang Putut paringin jati. Ya Allah, pangapura kak. Bukatan beli semono kak. Ampurane bukatan kula salah luput dosa kak. Wong karo tulung kan priwen bae kaya ditangisi. Aduh. Ya Allah, ya yaden. Ah. Mari mana seku. Mlegek bae kono pi. Nah, ngapa ndane ya? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oh. Singaran goblok siraku ya. Ah. Aja ngisi-ngisinaken. Disewot. Sewot kono pi. Eh, wong karang turi ki gene seniman. Ake dalang. Sandiwara sing manjing mene ki pirang-pirang tanggapanku. Beli candra sari bae. Dadi seri ganas nyang bener. Ngangguk lambi ketek bebi bener siraku ya. Salah apa sih kini kejadiannya di sewotiku? Salah apa kau nabi tak kau nabi? Banyu mata arpan ngeclak beli sida. Kini kila kau ngenes kini. Sampai ngauk-ngaukan ngalan. Enang apa jadinya di sewotiku sekudua ditangisi. Mau nih magar panangisi binyanyem. Ya. Mugdugal mengkel. Ya. Ngisi-ngisin akan wong kene. Lantarannya apa? Cak jare bibinya nyemkin satuan apa? Ya ketek lutung ya pada. Satuan apa nang? Satuan apa? Anak buntu teh beli ketekku. Ningen di buntu teh. Ningguri tani ngarep. Ya iya dengan rata-rata nih satuan ketek maning guri. Kena ngapakin ketek buntu teh ngarep nyem. Allah Allah. Kayak kayak melaki bonge kakin ki gede bapak ini mau deki. Sampai nyeripat jadi ketek gak gede maning. Lailah Allah. Mesti ngisi naken bocah kukuno. Iku digelangi. Cocrongoh kuno sesuai niku. Eh, butuh tek-tek tek kayak nampakannya gep-gepan. Yah, nyanyem. Kang Mas. Najan sampean wis roba dadi ketek tapi angger kula nrima karo sampean Kang Mas. Ampura Kakang Rayi. Mene iki. Ya wadone. Wadone sing jagal-jagal bae mah. Ya iku sing nang delang mung sila. Bocok, bocok, bocok flikani. Bocok. Di anu Mas. Sos. Nyanyem ngisi-ngisi nah kenyanyem anu Mas dicoret Mas entah buat lari sekenang kuwon ninggalan terimangan ya lalu cakep ya karena sang istuwa ya Rayi Agus Wangsa.